Menteri
Sabda
ya. Rambulane somonar dadari lintang-lintang ngebaing tawang abate gumlebyar cayane wanci latri pos larut sorokake somribit ibit saya agegirit manah ingkang nadya kataman loro asmara duh kusuma wilangan songolan kali mugi walas prekula yo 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 ayo jagani kuwi apene ayo tulungi kuwi iya sopret sopret kapul ungkung kadang riel katipung imbal bonang loro tur slendro slopret pelok jarake pak nyumplang merake igel macan mangap megap megap bojang bano ngalia kipra abos cocok kagungan riok prasaja gawe gembira ayon-ayon gombyok gawe gumana takut sarta rukun akeh kang kayuyun dadi srana iku tajemu anyawiji ing panemu condong ing kalbu aku nyawang priya lentir kuning cacunduk kembang latire non cepeni aduh nyoto iku nyoto gending miring ayon-ayon kepyak gawe gumun takun sarta rukun akeh kang kayuyun dadi srana iku tajemu nyawiji ing panemu condong ing kalbu aku nyawang priya lentir kuning cacunduk kembang melatiri non cepeni aduh nyata iku nyata gede miring keplok alok olaku jiwane asang rarana nadeng abak sepatake kados luas ing sak solahe nyata lamun nyongso makin wiwit sampur jajak rodo atau papa ing padha tur irama pancen patos dasar busana ambibuhi regenge budaya keplok alok ngolan uciwate asang raratna nadeng ambeksa pacake gadas luas ing sak solahe anyata
sampun yang semake wiwit sampur tanjak roda atom apake padha tur irama pancen wates dasar ngadi busana ambibuhi regenge budaya atina minggu sing tak tunggu aku wing ngejak aneng tawangmu nganti lingsir awangi srengenge ngene nunggu kowe ata SMS ra balesi ayen tak telepon malah mbok mateni amangkel aku amangkel ayen kepethuk irungmu mesti tak jiwa lali janjine kadane alesane mangkelake sapa wong sing ora gelo wis kadung gandan kowe ora teko ajan-jane kowe ning ngendi agel-agangmu sajak nyubriyani atiku sujana aku wing kencan karo wanita liya lingsir wangi asapi durung bisa nendra kagoda amring wewayang kang raridu ati kawitane amung sembrono durku lino ora ngira yen bakal nuwuhke tresno nanging duh tibane aku dhewe kang nemahi ananda broto akadung tresno sambat sapa rino awangi sing tak puji aja lali janjine amuga bisa tak ugemi ana kidung rumaksa ing wengi teguh hayu lumputa ing loro lumut ing bilahi kabeh setan paran purun pangeluhatan ana wandi mewah gawe Allah gunane wong luput geni ketama tirta maling adoh tanono alat
koyotan pini lolo angestu diarahayu tenopo sinudyar sono awes wacine tanah sadi eleke awes wacine apodo nindakake kadane kumandang wayahe sembahyang natapi wajib adamu ing pangeran salat hati acagak ing agama alinang kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumanina luwih sampurna yen berjamaah subuh luhur lan asar salat sayekti ngedohke tindak mungkar amarin lan isa jangkepe aprayogane ditambah salat sunahe aja sembrono iku perintah agama angeling ana ing donya bangsa dela sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepinginan besok munggah suwarga la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah wis wacine tansah dieling wis wacine tansah nindakake kadang wis kumandang wayahe sembahyang ana tapi wajib adamu ing pangeran salat hati cagak ing agama jaluk bendhe telu mas ayo oh nggih monggo tuan rumah daturi tindak wonten pagelaran nggih sepindah malih aturi pirsa dumateng tuan rumah supados tindak wonten papan pagelaran matur suwun atas perhatianipun ilir-ilir tandure sumilir ata ijo royo-royo atak sanggoh kemanten anyar yo ae bocah angon nenek ngopinde kuwi lunyu-lunyu penekno kanggo basuh abang batir yo ae ada-adira kumiter dadah ing pinggir ajumono jumaton sabar mengko sore pumpung jembar kalangane pumpung padang rembulan ayo surak surak iyo yo
Kosek sabar. Ya. Ya yo. Amekar niku rek mukara akarono karnan margi sini sinau resmine yo sinoba sinukarta mereka terkop pakartine ilmu luhur kang tumrap ning tanah Jawa agama agame aji sinatser ning Widatama mretan kembang kembanganing pambudi mangka nadya tuwa pikun yen tanekane rasa yakti sepi asepolir sepas samut sak mangsane pakumpulan gonyak dianyuk lali sami lilanono pamit mulih pasti kula yen titik jodone amoga enggal antuk sulih sapa bisa ngladeni slirane pancen abot jroning ati ninggal dikawong sing tak tresnani ananging badhe kados pundi yen to kula sak gremeng lampahi amung ngesamene atur puji karya raharja asa pungkure aja lali asring kirim warta eman bejang dika yen to nganti digawe kecewa abate kula boten lila yen sliramu mung disia-sia mengko bengi kuda hitam karo jarum-jarum ya Mas iki selak maghrib. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada seluruh warga masyarakat Dusun Teman, saya mewakili sedulur perantauan mengucapkan aidin wal faidin, mohon maaf lahir dan batin, dan semoga untuk tahun depan kita bisa membuat acara yang lebih meriah lagi. Amin ya rabbal alamin. Sekian dan terima kasih. Sampai jumpa nanti malam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.